tukang gawe kruwat. Lungguh ing dhuwur kijing jeron cungkup blanggreng lan ganggrang gatekake kuburan anyar ing ngarepe kruwat sing mentas diduduk sing banjur diiseni jisim lan diuruki maneh kuwi saiki mujudake unduk-undukan lemah abang karoban kembang maesan cacah loro lan payung kertas kang megrak tumancep ing dhuwure degan lan kendi gumletha ing tengahe kabeh mau minangka seksi lan sejarah kang pungkasan mungguhe sing wis bali marang asal usule marak ing pangayunaning pangeran keluarga sing kesripahan lan para pelayat kang nguntapake menyang kuburan wis kabeh bali kabeh wis mulih kuburan kuwi wiwit sepi angin tumiyup santer wit asem gedhe ngrembuyung tengah kuburan rontokake godhong-godhonge sing kuning lan pang-pange sing garing ewa semono ora bisa ngonclang sepi samun sing saya jero kuburan duweke masyarakat kalurahan Tanjung Sari kang dumunung ing dukuh Tengger kuwi bali marang suasanane sak kawit suwung mamring lan singluh blanggreng unjal ambekan landung duit nyepuk ing jero amplop sing digegem upahe anggone makarya diiling-ilingi banjur diitung blanggreng mesem praupane sakala sumilak padang lan keselewa ilang bareng nyemurupi pira gunggunge duit ing amplop lagi sepisan iki blanggreng nampa opah rada lumayan padatan kurang saka gunggung sing ditampa saiki nganti tekan titi wanci iki pakarian gawe kruwat dening masyarakat kalurahan Tanjung Sari dianggep mung sak derma kanggo rukun kamangka ing Tanjung Sari minangka desa sing wis maju patah minangka tukang gawe kruwat mujudake pangautan kanggo cagaing urip ora saben wong bisa gelem lan kuat ngayahi kewajiban sing ublek-ublekane lemah kuburan lemah sangar sakwijining kanyatan kang ora bakal tinemu ing desa liyane kejaba ing lalatan kutha gedhe Bali saiki Pak pitakone gagrang anake lanang kuwi karepe aja-ajak mulih blanggreng noleh mripat tuane tumomo marang gagrang mengko dhisik toh isih lho rokoke tembunge karo ngatungake rokok kretek pawehe sing menehi gawean. Sadurunge ditampani gagrang, blanggreng luwih dhisik ndudut saaler. Rokok dinyet-nyet sedhela banjur ditancepake sak tengahing lambene. Sarta diobong pucuke. Karo kedal-kedul ngematake anggone udut, blanggreng baleni ngitung duit sing ditampa. Dadane krasa medhodhok. Anggone itung-itung mau ora kleru. Duit sing ditompo saiki gunggunge pancen luwih akeh. Embuh wis kaping pira blanggreng ngayahi gawe kruwat. Entuk-entukane kepetung ora mingsra. Ora cukup kanggo tambel butuh saben dinane. Kruwat-kruwat sing diduduki nganggo piranti sing padha. Pacul lan gejik. Gejik sing semende ing kijing kang dilungguhi. Pacul sing saiki nyengel ngetulang ing cedhake. Ewadene ing dina iki piranti mau jalari dheweke entuk rejeki sing gunggunge seje. Biyen patah dadi tukang gawe kruwat iki diayahi karo Wakijan. Nanging pungkasane Wakijan trimo leren. Kejaba ngeman awake sing saya ringkih amarga umure saya ngunduri tuwa. Uga jalaran pamrayogane anak-anake. Anak-anake Wakijan saiki wis dadi uang tenan.
saben sasi bisa kirim duit kanggo nempur. Yo ora maido, anak-anake wakijan biyen sekolahe kepetung dhuwur. Blanggreng dhewe yen mikirake kepriye tembe mburine. Ora ana liya kejaba mung sarwa mamang. Monggo kersa Gusti sing gawe urip ngono saben-saben celathune. Mupus pasrah sumarah. Anak-anake kabeh pitu gagrang tiba anak mbarep. Sekolahe kepeksa medhot nalika ngancik SMP. Jalaran ora ana wragate. Saiki trimo dijak nyambut gawe duduk-duduk lemah kuburan. Ngamplosi wakijan. Sakjroning batin blanggrang kerep getun. Kinodrat dadi anake Jenat Kamidi sing nyatane mung bisa menehi warisan minangka tukang gawe kruwat. Sing tansah nandang kasangsayan nanging yen ulat nasibe wakijan blanggreng kala mangsa ewa. Padha-padha dapur derajat tukang gawe kruwat, wakijan bisa mulya uripe ing mangsa tuane. Kegawa saka muyeke pamikire, entek-entekane blanggreng kerep nyucuh menawa Gusti Allah kuwi sejatine ora adil. Gini yo, yen wong-wong Tanjung Sari uripe bisa saya kepenak, nanging aku tansah kecingkrangan. Angin bali tumiyup, ana celeret gumbal menclok ing wit asem gedhe ngrembuyung. Ora let suwe banjur mabur meneh. Bareng ngerti ana wong ing jero cungkup. Saka ngisor babatan jlegor sing wis alum ana kadal mecungul gremet rikat. Usana alesep ing kijing sisih kono sing katon gronggong. Ana manuk petet sak juduk uyak-uyakan. Trabas sak tengahe kuburan karo ngoceh ganter pating cruwet. Lan saka jero cungkup keprungu ana cecak nyuwara kemercek. Gagrang ngingset lungguhe. Urupe rokok sing wis ngobong garis abang disedot kanthi kebak rasa kanggo sing pungkasan. Sadurunge diguwang sarana dislentekake. Layuning udis nubruk wit asem gedhe ngrembuyung. Genine pecah pating pletik kaya kemamang. Karo ngetokake sisaning keluk lumantar irunge. Gagrang pledak-pleduk nyebuli mbako sing kecicir ing lambene. Saka bangkulon langite katon kesaput mendung putih kang gumelar rata kaya ngempyaki jagat. Gagrang saya ora jenak lungguhan ana kono. Ora mulih saiki wae to, Pak. Mumpung udane durung kebacut tebo. Mengko mundak gebeteng. Pangucape Gagrang sing kepetung alus kuwi. Nyatane njalari bapakne jumbul. Utis kang dijepit ing antarane driji-driji tangane sing tengen. Sakala jiglok kanthi cepet blanggreng mengo. Gagrang dipendelengi. Kawit mau pijer ngajak mulih kuwi sel arep apa toh? Apa kesusu arep main? Dupah nyekel duit ya. Gagrak mengkeret kaya orang-orang kepidak. Apik gedoanmu. Terus-terus no, gonmu seneng main. Niat arep dadi kere. Angin liwat maneh. Sing kari iki bareng tekane udan. Pancen ora deres. Nanging kelakon nyihir kuburan sing kepetung jembar kuwi saya ketungkul nyenyete. Suarane banyu udan kang tumiba ing gegodongan lan ing payon-payon jungkup sak temah nyipta langgam asing ngemu surasa wingit. Gandane lemah teles campur karo wangine kembang sembujo dadi lantaran jumedule gondo gurih harum nanging nyegrai. Saka wit asem gedhe ngrembuyung ana ular geni ceblok. Pener ledoan sing banyune kumembeng. Kewan sing gedhene sak jempolan tangan kuwi klogetan perlu golek slamet. Saka jero grumbul alang-alang ana percil nyolot-nyolot. Pranyata kewan cilik kuwi dibledhek ula lareangon sing ngelet-elet karo ngeses. Percil kuwi mung bisa kejet-kejet.
nalika ula lareangon mau kasil nyaplok banjur digawa mrambat ing wit Katamana. Blanggreng dudut amplop sing mau dilelepake ing kantongan klambi, diiling-ilingi sedilo, terus dibalekake ing papane sak kawit. Rokok sing gumletak ing sandinge diranggeh. Didudut saklar sisane bali digledhekake maneh. Gumawang cetha ing angen-angene Blanggreng. Saora-orane sakjroning seminggu iki keluargane bisa mangan wareg. Apa maneh yen Gagrang bisa nyekel duwite, ora mung golek senenge dhewe, bisa mangerteni karepotane wong tuwa. Mendah kaya ngopo legoning atine Blanggreng. Wong sak omah bisa mamah, ora mung trimo seminggu, luweh-luweh yen sadurunge pedaringane kebacut kotong, banjur wis ana wong mati maneh. Blanggreng bisa nyambut gawe maneh, bisa entuk duit maneh, mesti pasediane beras ora bakal kantru. Pangarep-arep amrih ing Tanjung Sari keporo kerep kelangan wargane. Bali ing alam kelanggengan ora mung pisan pindho kawetu saka telenging atine Blanggreng. Tanpa kaucap ing lesan, nyatane pangarep-arep mau kerep ndorodasi, kerep kelakon, malah ora mung karan kerep maneh, nanging malah keporo tansah kelakon. Wiwit sepisan Blanggreng ngayahi pakaryan minangka tukang gawe kruwat. Nalika isih Joko, pangarep-arep mengkono mau prasasat wis dadi tembanging ati kang tansah gumuntang. Tembanging ati amrih bisa tetep makarya saengga oleh pametu lan ora kaliren. Lungguh ing dhuwur kijing jeron cungkup, pangarep-arep mangkono kuwi saiki bali ngumandang ing atine Blanggreng. Ing Tanjung Sari muga-muga ana wong mati. Wong Tanjung Sari mati yo. Muga-muga wong Tanjung Sari ana sing mati. Dumadaan Blanggreng jenggirat. Awake sak kojur krasa gemeter-geter. Kringete brol-brolan. Pengarep-arep kang gumlinding marambah-rambah jroning atine mau, kaya-kaya wis nuntun dheweke marang sakwenehing kesadaran. Kesadaran yen sejatine pengarep-arep mangkono kuwi kalebu pakerti Allah. Unduh-unduhane mesti ora becik. Dek, marase Blanggreng kaya arep coplok. Lagi saiki Blanggreng nglenggono yen saklugune dheweke dudu jejere manungsa utama. Rumangsani yen sak temene dheweke kalebu golonganing wong candala. Atine kebak glugut, sak dawaning uripe prasasat mung deder kadurakan. Blanggreng sak temah nyadari yen sak lawase uripe mung tansah ngumpuk-umpuk dosa. Dosa gedhe sing ora bisa diapura. Apa Gusti Allah kersa nampa wong sing kebak dosa lamun sak wanci-wanci sowan ngabiyantara? Blanggreng grantes. Blanggreng banting udute sing wis cendhak. Kelo ing cangkeme disemburake semung gedruk nganti gegere katut melengkung. Banjur tangan kumlawe menclok ing sirah ngelus-elus rambute. Praupane katon metenteng. Garis-garis ing umur kang sinungging ing kono saya cetha nyadari pangajabe sing asor, sing banjur kelakon mungkasi sejarahe wong sak pirang-pirang siji mboko siji. Dadekake kisruing atine. Cara sing paling prayoga kanggo mungkasi pakarti sing sayekti ora lumrah ngratoni atine manungsa waras. Pakaryan minangka tukang gawe kruwat mau kudu dipungkasi dina iki uga ing sak tengahe kuburan. Niat mau kanggo sing kapisan dilairake marang anake. Layan sampeyan wegah dadi tukang kruwat, jur koncoku sapa, Pak? Gagrang nelsih. Kowe ya kudu leren anggonmu nyambut gawe duduk-duduk lemah kuburan. Wangsulane Blanggreng. Sampeyan ra isa kelingan
yang duwe tanggungan anak sakadang to Pak. Terus sampean arep nyambut gawe apa? Gagrang kaya ora entek anggone mikir. Keputusane bapakne dirasa banget ngane-nganei. Karo meneh yen sampean lan aku mandek dadi tukang ruwat, jur sapa sing gelem ganteni? Sampean kudu mikir tekan kene, Pak. Ndak kira awakku isih kuat yen mung dijak nyambut gawe ruthuk watu golek wedi utawa buruh menyang Tobong Gamping. Wangsulane blangreng. Perkara sapa sing kudu gejibah ganteni dadi tukang kruwat ora wurung mengko ora ana sing mikirake saora-orane Pak Lurah. Mung gue tekan Pak Camat mesti bakal paring pratikel sing paling prayoga. Udane wis terang lan langit wis sumilak padhang. Blangreng lan Gagrang ninggalake papan kono. Jumangkah alon ing lemah abang kang lunyu sak tengahing kuburan. Langkai kijing-kijing teles ing kono kene tinemu ana begicot klelat-klelet ninggalake papan pandelikane sing keter mentas kudanan. Ana luwe gremet kaya duwe sedya ngalang-alangi dalan. Lan ing langit dhuwur kuburan manuk-manuk seriti padha mabur kalangan. Gagrang kaya ora percaya nalika usanane bapake netepi sing dadi ujare. Dina-dina candake wong tuane lanang kuwi sengkut nyambut gawe ana nglorongan. Ora gigrik ngadepi srengenge ngentak-ngentak ing wayah awan. Blangreng terus makarya. Ragane tetelo isih tetep rusuh kanggo gempur gumuk watu. Digempur, dipraceli. Banjur ing liya wektu watu-watu putih percelan kuwi diangkut truk menyang Tobong Gamping utawa diangkut menyang kutha kanggo bahan bangunan. Mung wae sajake ana sing luput saka ing petung. Blangreng sing ngemoi patah minangka tukang gawe kruwat. Nyatane ora ana gantine. Masyarakat Tanjung Sari banget anggone gegetun lan rumangsa kelangan. Nanging siji wae ora ana wong Tanjung Sari sing saguh ganteni jijibane Blangreng lan anake. Masyarakat Tanjung Sari percaya yen pakaryan gawe kruwat mono mung bisa diayahi dening sing kajibah dalah anak turune. Sakliyane kuwi ora kena. Sapa sing wani nglanggar bakal nemoni apes. Kebayan Tengger, Lurah Tanjung Sari. Munggahe tekan camat lan kapolsek, kabeh padha bingung lan sambat piye-piye. Luweh-luweh rikala anggone ngrimuk Blangreng lan anake amrih mbacutake patahe sakawit kanthi ngebang-ngebang upah sing luwih gedhe tetep ditolak. Wiwit jamane para leluhur biyen, masyarakat Tanjung Sari padha kukuh anggone nggondheli kandha ora kena nyambat wong kang gawe kruwat saka njaban desa. Iki mujudake wewaler sing diugemi lan yen dilanggar bakal ngundang bilai tumrape masyarakat Tanjung Sari. Nanging tekane pepati ora bisa ditolak. Pangupakarane jisim tekan pamethake pisan uga ora kena dilur-ulur. Lurah Tanjung Sari nuli ngrawuhake muspika lan ngundang para warga sak perlu ngadani rembuk desa. Usanane rembuk wong Tanjung Sari sing wis tekan janjine ora perlu dipendem. Nanging cukup dilidhakake ana kuburan. Keputusan iki lelandesan petung yen cara sing kepeksa bakal ditempuh iki ora mbebayani. Buktine tata cara mengkono mau uga tinemu ing lalatan Trunyan Pulo Bali. Ora let suwe ing kuburan Tenggar tinemu sesawangan sing cukup gawe mengkoro ing gitok. Jisim bosok gumletak mujur ngalor. Cumplung lan balung pating glundung kececeran. Manuk-manuk gagak nyuwara gumerah. Pating kraok sak tengahing kuburan. Saben wayah sak temah dadi wiramaning alam ing bumi Tanjung Sari. Nanging sesawangan mangkono mau mungguhe masyarakat Tanjung Sari
ora dianggep kanyatan sing perlu dirembuk ndaki-ndaki. Wong-wong Tanjung Sari uga ora rumangsa eman nyipati wit asem gedhe ngrembuyung sak tengahe kuburan Tenggar sing saben-saben wae mrendang padha gogrok muspra ora ana sing ndruki. Gandane jisim bosok, balung lan cumplung garing sing banjur uleng-ulengan nyawiji karo keluk mblothong lan ambune gampeng mateng sing gurih. Suwe-suwe manungkul sak jiwa karo bebrayan Tanjung Sari. Sawijining wengi ing langit sing mayungi bumi Tanjung Sari, kepernah sisih kidul wetan ana cahya gumebyar pating kerlip kaya abyore kunang sak leksa. Lintang kemukus banjur ora gantelan suwe. Masyarakat Tanjung Sari ketaman pagebluk leloro kang gegirisi. Akeh wong loro dadaan, sak temah ora ketulungan. Bebasan esuk loro, sore mati, sore loro esuk praloyo. Lelakon ala sing lagi sepisan iki dumadi ing Tanjung Sari. Tetelo ora mung gawe mirise wong sak desa, nanging uga girising masyarakat ing kelurahan liya. Camat lan muspika sarta dokter lan pegawai puskesmas padha bingung mikirake kepriye carane ngusadani pagebluk. Ana wong tuwa sing aweh pamrayoga, murih Tanjung Sari ngadani ruwatan nanggap dalang kondang purwa carita. Kegawa saka mirising ati, pamrayoga mangkono mau banjur dileksanani. Suprandene pagebluk ora gelem sirep, leloro ora ana sing mendo. Desa Tanjung Sari sing papane mencil kuwi sak temah dadi sinengker. Pagebluk kang sumawur giris lan sungkawaning masyarakat Tanjung Sari. Saka pangrasane blanggreng sayekti amung dheweke sing kudu tanggung jawab lan kudu mungkasi. Saumpama biyen dheweke ora leren anggone dadi patah tukang gawe kruwat, mestine lelakon iki ora dumadi. Blanggreng orang rumangsani, pendah sepiro gedene dosane, wis gawe kasangsarane wong sak pirang-pirang. Ketungkul anggone mikirake kaluputane. Ing dina candake blanggreng ngirit sak anak bojone menyang kuburan. Wong sak omah kabeh dijak nyambut gawe, duduki lemah kuburan, gawe kruwat. Minangka pratandha binukaning atine, sumadyo mbaleni patahe sak kawit. Blanggreng percaya, jejer minangka tukang gawe kruwat, mujudake kodrat sing ora bisa disayuti maneh.